ngelmu iku kelakone kanthi laku lekas Buddha pangakase Durangkara. Iki Pak Lurah Gedangan mumpung isih ning griya kene kok gumun ya ponakake dhek pinter. Nggih, nyuwun pamunten awit para prayoga nampi pikantuk pasugatan dhahar. Ngoten. Mbah Mun nggih, sabar santawis nggih. Ngoten. Seperti kaca-kaca tumut regengaken asalipun kagungan hajat Bapak Jaimun. Ngoten. Ngaten Pak nggih. Aku ya wong tukang pengamen kaya jenengan. Mbak-mbak kadang-kadang wira pradangga matur nuwun rawuhipun nggih melu ndukung hajate keluarga kula. Mugi-mugi sedaya kala wau mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan saking samudayane wonten kekiranganipun atas nami kula, keluarga kula mawantu-wantu tadah duduka nyuwun lumunthuring gunging samudra pangarsami dumateng panjenengan sedaya. Amin. Ya rabbal alamin. Mbah Jaimun nggih. Yen sliramu padha gelem muda rasa urip iki kaya lakune rodha ngisor dhuwur iki wis cinaka ora perlu padha angresula ing dhuwur aja lali ning sapoto yen ngisor aja ngelingono urip mung sademo Sumarambring Gusti Kang Kuwasa yen ing dhuwur sangsara yen pinapa kadri Kene pamunten ingkang agung ingkang sampun sambung kasuwun cinta saking sasana pelanggar menuju sasana Magelang. Kanjeng Datu Coba nggih matur nuwun nggih dulur-dulur ingkang rawuh wonten mriki nggih niki nderek ndukung anggen kula nyambut damel sarengan kalih anak-anak Triprakara Jodoh Raja Silan Pati Pramanungsa Tanah Pisau
sampur enggal-enggal jengkar saking papan palenggan wujud sasana pagelaran ayu. Ayo para pajoget yen sliramu padha gelem padha rasa urip kaya lagu melona isor dhuwur iki wedina ora perlu padha angresula yen ing dhuwur aja lae desa padha yen surat gedene sengsara yang tinompo kanthi lega lila ilang-ilang tabradone ngrasa wakasanmu kandhang dicoba Prakara godhong kegilaan pati pramanungsa tanah bisa anggarowi luwe becik dapi kepada mamuji kula warga amale basuki wis sepira gedene sengsara tak pawitri yen tinompo kanthi lega lila kinatinan tabajone rasa wakasanmu kandhang dicoba prakara raja kelan pati para manungsa tak bisa anggarowi luwe becik ayo padha mamuji kula warga amangke basuki gedene sengsara mbak murni yen tinompo kanthi lega lila kinatinan tabadone ngrasa wakasanmu kandhang dicoba prakara raja kelan pati tanah bisa anggarowi luwe becik tak pawitri ayo padha mamuji kula warga amangke koko sing tupok langko malon oh kijal umur iki ayo pun sing sedrake ya ya Yeah.
nuwun kawula nuwun. Kaya sagunging para tamu kakung Sumana Putri. Para Sutresna budaya lan adeksa. Singarangan umling gongso. Gendeng pamungkas pratandha anggen kita sutra parisipun. Wonten ing dalipun Bapak Imam Karsan Bapak Jaimu awit kala wayang ngantos ing sonten samangke sampun paripurna. Konjuk sagung para tamu mbok bilih saperangan dereng pikantuk sampur pakurmatan kawula sakanca dipun pangapunten ingkang agung awit wekdalipun sampun sonten wancingipun kawula sakanca badhe lerem ewedene pagelaran langen tayub badhe kalajengaken bincing siang. Saderengipun kawula sakanca saking paguyuban karawitan sida muncul ingkang mijil saking tlatah Petroharjo Tulaan keparengipun pamit mbok bilih anggen kawula nyambut damel ing mriki wonten kekirangan saking samudayanipun kawula kru ingkang nyambut damel nyuwun lumuntur isih samudra pangarsami. Akhiripun sugeng sonten sugeng istirahat sugeng perpisahan mugi saged pinanggih malih wonten sang enggal ingkang langkung gandeng lan marep. Sesanti Jaya Wijayanti lebur dening pangastuti minangka panggepingatur wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur.